Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Monggo dipun pirsani surat Al-Baqarah juz kali sing pertama, saya kulus. Nggih. Terus mangke kita ngaose Quran riyin, mangke kita waos kali halaman utawa sak kebet ngene nggih. Sak napa? Sak lembar, nggih. Ben ngaos maose sak lembar ngangge Quran sing pojok, sing ten pojoke wonten waqafe, mboten sing Quran Rasem Usmani sing lawas. Nek Rasem Usmani sing lawas niku kan ten pojoke kadang-kadang dereng waqaf, kadang leren buka ngenten. Tapi sakniki pun kata sing Quran pojok, sing ten pojoke niku langsung bunderan ayat ngoten lho maksude. Nggih. Ten ngandhape jenengan pirsani niku ayat 145. Pojok. Nggih, leres. Nah niku namine Quran pojok. Ten ngandhape niku pas bunderan ayat 145 wonten. Nggih. Nek sing Quran sing lawas Rasem Usmani niku dereng mantun. Dadi leren balik ngenten lho. Tengah-tengah ayat biasae. Jenengan tengah-tengah ayat. Oh, 145 tentas mriku nggih. Nah, niku namine Rasem Usmani sing lawas ngoten niku. Mboten napa-napa tapi mangke patokan kita sing Rasem Usmani ben napa mantune niku sareng. Karena lek niki mboten 20 halaman. Nek mboten salah namung 18 halaman mboten salah. Mangke mboten pas mandeke mboten pas. Nek ngenten niki sak lembar niki pandeke pas bunderan ayat. Pun nggih. Diwaos sareng-sareng mawon. Ta'awud. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sayaqulus sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihimul lati kanu 'alaiha. Kula riyen mawon ben ngertos mandeg-mandege karena nyocok nafase jenengan. Kula riyen mawon. Sayaqulus sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim. 1 2 3. Sayaqulus sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim qiblatihimul lati kanu 'alaiha qiblatihimul lati kanu 'alaiha. Qul lillahil masyriqu wal maghrib. Qul lillahil masyriqu wal maghrib. Yahdi man yasha'u ila siratim mustaqim. Yahdi man yasha'u
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء. 1, 2, 3. وكذلك litakunu syuhada'a 'alan nasi wa yakunar rasulu 'alaikum syahida. Litakunu syuhada'a 'alan nasi wa yakunar rasulu 'alaikum syahida. Wa ma ja'alnal qiblata allati kunta 'alaiha illa lina'lama man yattabi'ur rasul. Ja'alnal qiblata allati kunta 'alaiha illa lina'lama man yattabi'ur rasul. Illa lina'lama man yattabi'ur rasul mimman yanqalibu 'ala 'aqibaihi. Illa lina'lama man yattabi'ur rasul mimman yanqalibu 'ala 'aqibaihi. Wa in kanat lakabiratan illa 'alal ladzina hadallah. Wa in kanat lakabiratan illa 'alal ladzina hadallah. Wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Innallaha bin nasi lara'ufur rahim. Innallaha bin nasi lara'ufur rahim. Qad nara taqalluba wajhika fis sama'. Qad nara taqalluba wajhika fis sama'. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Wa haitsu ma kuntum fawallu wujuhakum syatrah. Wa haitsu ma kuntum fawallu wujuhakum syatrah. Wa innal ladzina utul kitaba la ya'lamuna annahul haqqu mir rabbihim. Wa innal ladzina utul kitaba la ya'lamuna annahul haqqu mir rabbihim. Wa ma Allahu bighafilin amma ya'malun. Wa ma Allahu bighafilin amma ya'malun. Wala in ataital ladzina utul kitaba bikulli ayatin ma tabi'u qiblatak. Wala in ataital ladzina utul kitaba bikulli ayatin
نتبع قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين من العلم إنك إذا من الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون الحق من ربك فلا تكونن من الممترين الحق من ربك فلا تكونن من الممترين ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون وما الله بغافل عما تعملون ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة
fawallu wujuhakum syatrahu li'alla yakuna alaikum hujjah li'alla yakuna linnasi alaikum hujjatun illal ladzina zalamu li'alla yakuna linnasi alaikum hujjatun illal ladzina zalamu minhum fala takhshawhum wakhshawni illal ladzina zalamu minhum fala takhshawhum wakhshawni waliutimma ni'mati 'alaikum wa la'allakum tahtadun wakhshawni waliutimma ni'mati 'alaikum wa la'allakum tahtadun kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukumul kitab yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukumul kitab wal hikmata wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun wa yu'allimukumul kitaba wal hikmata wa yu'allimukum ma lam fadhkuruni adhkurkum washkuruli wala takfurun fadhkuruni adhkurkum washkuruli wala takfurun ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah innallaha ma'as-sabirin innallaha ma'as-sabirin sadaqallahul azim. Niki pembukaan ngaos enggal, ngaos kitab enggal. Mangke insyaallah ingkang kita damel niku kitabe namine Riyadhus Sholihin. Nami kitabe nek kita ngerti ngaos apa ben Selasa Riyadhus Sholihin niku artine Riyadh niku kaya kota Riyadh niki lho, Arab Saudi niku artine taman. As-Sholihin wong-wong sing saleh. Berarti Riyadhus Sholihin niku tamane wong-wong sing saleh. Jadi kita niki sakniki ngaos niku ten taman nggih, ten kebon sing isine wong-wong sing saleh. Muga-muga kanthi ngaos niki sedaya kita dadosaken Allah tiyang sing saleh. Ingkang nyerat ingkang ngarang kitab niki asmanipun nggih niku Imam Nawawi. Nggih Imam Nawawi. Piyambake niku masyaallah terkenal sangat nggih.
termasuk madzhab Syafi'iyah sing mempopulerkan lan nerusno madzhab Syafi'iyah. Tur piyambake ugi nggih ahli hadis. Mangke ten mriki isine niku tentang ada bab-bab nggih, wonten bab-bab. Sing isine babe niku kanthi jelasaken niku nyuplik ayat kali nyuplik hadis-hadis sing sahih. Jadi kita ngibadah niku saged ayem. Ikhlas. Sing ngongkon ikhlas sapa? Allah. Ten pundi ngken ikhlase? Ten Quran. Ten Quran surat pira ayat pira. Nah, surat apa ayat pira niku enten. Nggih, kados ngoten. Taubat nggih ngoten. Niki sakjane ngelengkapi ngaos-ngaos sing dik wingi niku. Ngaos sing dik wingi niku kita lengkapi kanthi niki. Dik wingi niku kan alit sanget. Dawuh-dawuhe ulama. Dan niku ulama niku mboten ngawur dawuh-dawuhaken ngoten. Ngangge referensi utawa ngangge ilmu saking para ulama-ulama sing sakderenge. Nggih salah setunggaling nggih. Nah. Kita ngertos nek kita niku kan urip ten donya niku diciptakna Allah kangge ngibadah ten kene Allah nggih. Visi misine kita niku ten donya didadekno Allah ten donya dideleh ten donya kangge ngibadah ten kene Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah mboten ngengken kita nyambut gawe sing akeh. Golek dhuwit sing akeh, ndang sugih mboten. Mboten dikengken niku. Nyambut gawe tak dadi sugih ya alhamdulillah bejone awak. Mboten nggih, mboten napa-napa, mboten dadi tujuan. Sing dadi tujuan niku ngibadah. Maka sing ditanggleti niku nggih masalah ngibadah. Kowe mbiyen dicetak nang donya ngibadah napa mboten? Niki ten mukadimah kathah niki saking Imam Nawawi sakderenge ngawiti tentang niku. Mangke kita ngaos niki niku salah satu motivasine ugi saling tolong-menolong nggih, ngemutaken, saling mengingatkan. Wa ta'awanu 'alal birri ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal kita diperintah Allah untuk saling tolong menolong. Jadi Imam Nawawi nggih nulungi kita mangke nggih nulungi keluarga kita, nggih saling tolong menolong. Dalam hal napa? Dalam hal kebaikan, ngengken ibadah, ngengken perkara sing sae-sae. Nah lek kita terus uripe niku dienggo tolong menolong nggih. Tolong-menolong sesama, nulungi garwane, nulungi keluargane, putrane, nulungi tanggane, dulure. Maka dijanji kali Kanjeng Nabi wallahu fi aunil abdi maka alhamdu fi auni akhi. Nek kita terus uripe niku dienggo nulung wong, dienggo manfaati wong, maka Allah selalu nulungi kita tenggene urusan-urusan kita. Makanya kita mboten usah arep-arep pitulunge wong, wis kita mawon sing nulungi wong. Mangke Allah sing bakal nulungi kita. Nah kok kita masalahe mboten mari-mari Allah kok kaya aneh mboten nulungi kita, mergo kita dereng maksimal olehe nulungi wong liya. Semanten ugi salah satu cara nulungi wong niku nggih kalih ndedahaken perkara sing sae. Iki lho apik, iki elek, iki apik lakonono, iki elek dono. Makane Kanjeng Nabi ndhawuhaken man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ili. Wonge sing nduduhaken kesaenan ya sing nduduhno niku senajan durung iso nglakoni. Tapi mpun pikantuk ganjaran. Mergo wong sing nglakoni niku iso nglakoni mergo diduduhi wong. Ten sabda liya tenggene dawuh liya Kanjeng Nabi man da'a ila hudan kana lahu minal ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yang uzu dzalika min ujurim syai'a. Nek kita nduduhaken kesaenan, nduduhaken hidayah, dadi dalane hidayah wong liya, maka ketika wong sing kita duduhi niku napa nglampahi kesaenan, maka kita ugi pikantuk ganjaran. Sing ganjaran kita niku mboten ngelongi ganjarane wong sing ngelakoni. Artine wong sing ngelakoni ya oleh ganjaran, kita sing ndedai ya oleh ganjaran. Bahkan
napa niku Kanjeng Nabi nate pesen ten gene Sayyidina Ali, fa wallahi la ayyahdiyallahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin na'am. Nek Allah sampun paring hidayah ngeten kita kangge ngajak wong liya supaya keapian, kita kok ditakdir Allah saged nduduhi wong kesaenan iku luwih apik timbang kita niku oleh raja kaya utawa oleh ternak sing warnane abang, sing warnane merah. Utawa lek zaman saiki nek guru kula Mas Tan niku Mercy. Nah, kita umpama kok iso nduduhi wong liya kesaenan. Ayo, Nduk, poso Asyura, ayo Nduk salat jamaah. Kanthi ngoten mawon lho. Niku luwih sae, luwih gedhe ganjarane timbang kepuasane kita oleh kendaraan sing mewah. Oleh Mercy. Sampai napa niku gambarakene ngoten niku. Nah, Imam Nawawi nyerat kitab niki niku mangke dikumpulaken kali ayat-ayat nggih Quran kali hadis-hadis. Mangkane sing kula kumpulaken niku mangke kula hitung termasuk ten nggih enten nomere ten gene. Ten gene kitabe enten nomere niki nomor 1 dalile niki nomor bahkan satu bab niku dalile iso sekian hadis atau sekian ayat. Nah, sing pertama sing sakniki kita pelajari niku ikhlas, niat kali ikhlas. Ya niat ya ikhlas. Karena niat kali ikhlas niki dadi pondasine ngamal. Dan gene Quran niku disebutaken ten mriku kula tulis ten surat Al-Bayyinah. Kula tulis sing Indonesiane mawon. Mergi nek kula tulis Arabe niku bahaya mangke. Bahayae mangke kuwatir nek kertase keleleran. Nah, lek Indonesia keleleran kan mboten masalah. Tapi nek kertase enten tulisane ayat Quran, enten tulisane dawuh Kanjeng Nabi nek keleleran niku ya kualat nggarai gitu. Nah, makane kula tulis sing Indonesia. Dan surat Al-Bayyinah niku disebutaken wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin hunafa wa yuqimus sholata wa yu'tuz zakata wa dzalika dinul qayyimah. Niku Allah nggih ndhawuhaken wa ma umiru lan ora diperintah sapa wong-wong iku mang illa liya'budullah kejaba mung kengken ngibadah ten ngene Allah. Nek carane ibadah ya napa? Mukhlishina lahuddin, kanthi ikhlas, kanthi murni olehe nglampahi agama. Hunafa kudu kenceng lurus. Wae sing dilampahi napa mawon contone ibadah niku wa yuqimus shalah, salat ya kudu ikhlas, niate kudu kenceng. Wa yu'tuz zakah niki sing dadi pokok-pokoke agama. Wa dzalika dinul qayyim. Lah mengkono kae niku ya agama sing kenceng, agama sing lurus. Dan ibadah sing kudu niat ikhlas, mboten namung salat kali zakat. Ten kurban, ten nyembelih sing dik wingi kita lampahi niku. Niku nggih kudu kanthi ikhlas. Mangkane Allah nggih ngemutaken la yananallaha luhumuha wala dima'uha walakiyanaluhut taqwa minkum. Kita oleh nyembelih kurban napa wedhus napa sapi lembu niku dudu darahe kale daginge kale napa niku wulune sing mangke nyampe ten Allah. Dudu masalah niku. Tapi sing nyampe ten Allah niku ketakwaan kita. Niat kita oleh kurban niku ikhlas napa mboten. Makanya niki termasuk bedane kita kali agama liya, termasuk salah satu faktor pembeda agama kita Islam kali agama liya niku salah satune niki. Nggih niku nek agama liya niku lek nyembelih apa-apa dienggo persembahan. Dienggo sajen. Dienggo sajen ngarepe sajen macam-macam. Mergo dianggep iku dienggo makani pangeran. Dadi sing dibeleh iku dienggo makani pangeran. Dianggap ngonten. Lah lek kita mboten. Kita iku lapo kok nyembelih ya diperintah kengken nyembelih. Bahkan perintahane ora dienggo mangan dhewe tapi
bagekake. Dadi dimensi sosiale ente. Mari disembelih ditu dimensi. Dadi engko ngibadah hablum minan. Tapi sing luwih utama malih nggih niku niat kita oleh nyembelih niku pancen saestu-estu ngelampahi perintah Allah ikhlas utawa pancen nggur pengen diceluk wong lomo. Nggur diceluk wong sing oh iku lho ben taun nyembelih sapi. Wonge lomo, wonge sugih, apa nggur ngonten tok. Nah, niku mangke Allah sing pirsa. Nek kita-kita mboten ngertos siji karo wong liyane dereng. Allah mangke sing neliti. Bahkan umpama kita ngomong kula niki ikhlas Pak Panitia, ampun ta. Jenengan tulis hamba Allah. Umpama toh sampai ndelik-ndelik nang ngono wis ta lah. Mbok niate didelikno kanthi ya napa mawon, api elek mesti ketinggal kali Allah. Makane didhawuhaken Allah, qul ing tukhfu ma fi sudurikum au tubduhu ya'lamullah. Bah mbok omongno, bah mbok delikno sing kesimpen ten nggene ati niku mesti dipirsani Allah, mesti dingerteni Allah. Enek wong nyebut ngeterno kurban niki saking kula namine sapa? Rahmat. Wis. Mbok mesti ngomong rahmat tapi atine ikhlas ya tetep dadi ikhlas. Enten wong kok ngeterno ra usah ngangge jeneng kula namung hamba Allah, tapi niate pengen pamer nang panitia iku mang. Maka ya dadine mboten ikhlas. Makane mbok delikno kaya apa mesti keponangan kali Allah. Makane rumiyin niku enten nabi di perintah kali Allah, salah setunggal perintah niki lek mboten salah riyen enggak nate kula critakno. Enten gangsal perintah. Salah setunggal niku ngono mlaku ketemu bokor emas. Bokor emas koyo mangkok emas. Niki kitab niki apa crita niki enten teng kitab Tambil Ghafilin. Nek enten bokor emas utawa mangkok emas. Engko keduken pendemen sing jeru. Wis akhire mlampah nemu bokor emas. Terus dikeduk dilebokno ten lebet. Ditinggal mecungul. Mencolot metu. Loh, mencolot metu. Dikeduk maneh luwe jeru, dilebokno malih diuruk. Mboten dangu ditinggal mencungul malih. Wah, akhire sing ketelu dikuwur luwe jeru maneh lebetaken diganjel watu sampean. Tetep medal niku. Wis akhire terus ya Allah, ampun kula pendem kados jenengan dawuhaken. Lah niki medal terus ya wis ping 3 ya wis. Terus artine terusin napa? Terus Allah niku artine apa iku? Takwilane napa niku? Artine wong iku nek ndelikno niat kesainan mbok didelikno kaya apa mesti bakal keponangan. Mbok delikno kaya mesti bakal keponangan. Niat sae ya bakal keponangan, niat elek ya bakal keponangan. Gak keponangan nang donya mbining mesti keponangan ten kene Karena ya'mal mithqala dzarratin khairai wa may ya'mal mithqala dzarratin syarrai. Oh, terus niki kula ten mriki dicuplikaken beberapa hadis Kanjeng Nabi. Nek ayat mboten diitung. Nek hadis mangke diitung. Pertama hadis saking Umar bin Khattab. Niki hadis terkenal sangat niki. Dan hadis niki satu-satunya sing ngriwayatkan namung Sayyidina Umar bin Khattab. Liyane sahabat sing mboten enten. Andai kata enten sahabat sing ngriwayatkan hadis niki mesti oleh teko Umar bin Khattab. Niku keren nih. Hadis niki satu-satunya 7 versi riwayat, enten 7 versi nih. Kalimatnya rada beda-beda titik. Tapi seduanten niku sing riwayataken mek Sayyidina Umar. Nah, makanya ahli hadis niku bingung rada niki Sayyidina Umar iki nrimo pisan terus disampaikno beda-beda ping 7. Utawa pancen Sayyidina Umar niki nrimoe ping 7. Nah iku dadi masalah, tapi wis sing jelas hadis niki enten ten ngene hadis sahih. Makanya wau diaturaken. Niki nek jelasno bab napa mawon niku mesti dipendhetaken saking hadis-hadis sing sahih. Makanya Imam Nawawi berusaha ojo sampai nang kene iki kitabe enek sing hadis sing boten sahih, dilebokno sing sahih-sahih.
Ini ku salah setunggale saking Bukhari utawa Muslim. Ten mriki diaturaken Nabi nate ndawuhaken innamal a'malu bin niyyah. Wa innamal likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratu ilallah rasuli fa hijratu ilallah rasul. Wa man kanat hijratu ilad dunya yusibuha aw imra'atin yuzawijuha yang kihuha nggih fa hijratuha ila ma hajara ilaihi. Sapa seduwanten ngamal iku apa jare niate, diganjar berdasarkan niate. Mbok ngamale gede niate cilik ya ganjarane cilik. Dadi gede cilik niku apa jare niate? Apa jare ketulusan atine? Apa jare tujuan atine? Nah niki dicontohaken Kanjeng Nabi pas masa hijrah nggih, saking Mekah ten Madinah niku masyaallah perjuangannya kan luar biasa. 400 kilo luwih kan antara Mekah Madinah niku. Perjuangan yang sebegitu sorone nggih. Oleh perintah hijrah saking Allah dilampahi Kanjeng Nabi kali para sahabat. Niku ternyata di antara para sahabat itu mboten sedanten niate hijrah kanthi ikhlas. Enten sing niate mboten kanthi ikhlas. Enten sing niate ikhlas, lapo kok hijrah melok Kanjeng Nabi. Dikongkon ado-ado budal bengi-bengi. Pirang-pirang dina nang perjalanan kok gelem ya mergo diperintah Allah titik wis. Ora katean engko oleh apa nang kono, engko ben apa mboten. Bahkan donyane ten Mekah ditinggal. Keluargane ten Mekah ditinggal, bayangne enek wong nekat minggat sampai 400 kilo luwe niku mergo Allah niku wis kuat-kuate iman. Dilala di antara sahabat niku enten sing niate mboten ikhlas. Mergo dheweke niku pengin nyambut gawe nang Madinah. Mergo nang Mekah wis ora oleh penggawean. Bekne nyambut gawe nang Mekah oleh kaya. Dadi mboten mergo diperintah Allah, mergo pengin golek kaya. Utawa piyambake niku mergo ten Madinah duwe sir-siran. Dadi kok kabeh rabi mesisan melok rombongan, dadi niate mboten ikhlas. Lah niku mangke diganjar Allah berdasarkan niat. Terus nomor napa hadis berikutnya niki nggih saking Bukhari Muslim kula pendhetaken salah setunggal. Kanjeng Nabi nate ndhawuhaken nggih. Yaghzu jaisun al-Ka'bah. Enek pasukan perang nggih sing bakal merangi Ka'bah. Fa idza kanu bi Baidah. Mereka niku tenggene tanah Baidah. Nggih, minal ardi, sadurunge mlebu. Yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim. Lajeng napa pasukan niku mangke dihancurno mulai awal sampai akhir. Terus Sayyidah Aisyah sing diceritani ngoten niku. Terus nyuwun pirsa ten Kanjeng Nabi. Kaifa yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim. Padahal wa fihim aswaquhum wa man laisa minhum. Keng napa kok wong sing kabeh sing nyerang iku mangkok dientekno mulai awal sampai akhir. Padahal tenggene napa niku pasukan niku ora kabeh niate pengen ngancurno Ka'bah. Enek sing niate niku ya kanggo blonjo tok, kanggo ngewang-ewangi tok, sing mboten termasuk niku. Mangke ya napa niku? Cara ngertine piye? Dawuh Kanjeng Nabi, yukhsafu bi awwalihi wa akhirihim tapi tsumma yub'atsuna ala niyatihim. Bener kabeh kok dihancurna kali Allah. Tapi mangke pas dibangkitno saking kubur tengene yaumul ba'ats niku mangke piyambake niku diganjar berdasarkan niate dhewe-dhewe. Contone tiyang niki ngapunten nek niki contone perang. Contone kaya nek niki niku kaya minterno arek santri ngoten nggih santri. Santri belajar agama, mondok ngoten. Niku sing berperan kan kuwatah. Sing berperan santri iso ngaji ku pekata. Siji wong tuwae. Wong tuwa ngeterno bocah nitipno tenggene pondok pesantren.
tur yo biayai nafkahi. Penulane bayar. Ten mriku ugi enten Pak Yai ini sing gadah pondok. Sing nampi terus kemudian mulang ngaos. Tur mangke Pak Yai mboten piyambakan. Nggih dibantu kalih ustaz-ustaz sing temriku sing lebih senior. Nah, enten ustaz sing lebih senior. Bahkan mboten namung niku tok. Sing berperan lare niki dadi pinter mboten namung wong tuwa, kiai, ustaz. Bapak ibu kantin ini berperan tuh. Jenengan nyekolahno putra niku sing berperan kan mboten namung jenengan larene sing sekolah kare gurune tok. Sing berperan mboten namung niku. Bagian kepegawaian atau kesiswaan. Mungkin bagian staf-staf niki mboten mucal langsung ten putrane jenengan, tapi piyambake sing bagian ngetik namine putrane jenengan. Nipe pinten, administrasi nih lho. Ah, bagian administrasi. Iki engko napa niku seragame pun kecukupi napa dereng. Oh niku nggih berperan. Lah mangke sedanten komponen niku nggih sing ten sekolah niku. Ton pondok pesantren niku mangke diganjar Allah berdasarkan niate piyambak. Dadi porsine dhewe-dhewe ngoten niku mangke niate sing dipadosi. Meskipun senajan to beda-beda enten sing ngurusi administrasi ini, enten sing mulang, enten sing kepala sekolah, bahkan manajerial tok mboten usah ngulang enten. Nah, resik-resik barang. Dadi masyaallah nggih, sedanten niku penting kabeh, Bu. Ten masjid jenengan kita sing penting namung muadzin karo imam. Lah marbote masjid sing nyekel kunci. Lah apa masjidnya dikunci ora iso mlebu awak dhewe. Sing dandani kipas, sing dandani AC, sing kosok-kosok jeding. Sedawanten penting sedanten. Makane almarhum lah saya Raziu ngaturaken. Kuwabe wong penting kabeh, ora ana wong gak penting. Nang donya wong nganggur yo penting. Wong nganggur wong kerja penting. Wong kerja iku anane disebut kerja mergo ana sing nganggur. Wong nganggur diarani wong nganggur mergo ana sing kerja. Nah rumah sakit penting kabeh niku. Dokter penting, pasien lho penting. Lek gak ana pasien, dokter iku nganggur. Lah nggih, obat-obat iku iso menemukan obat A, obat B, obat C, obat ngelu pirang macem ae obat ngelu. Nah nggih mergo ana wong loro berarti Allah penting kabeh. Mbok penyakit to jeli metu kabeh penting kabeh. Ah, mangke sedaya sing ikut proses di dalamnya ngoten niku mangke bakal diganjar Allah berdasarkan niate masing-masing. Kita mboten semerap. Dokter luwih akeh ganjarane timbang perawat. Reng mesti. Dokter tekone kadang telat kok. Perawat ket mulai wisuk wis ngurusi ngene-ngene. Dokter teko di terus tangan sole. Enak. Lah ya wis kene sing ngenteni mangke doktere rawuh jam pinten. Mangke nggih ngentosi doktere keputusane niki pun angsal mantuk napa dereng ngentosi doktere nggih wis. Perawate rawani padahal ngurusi ket mulai bengi isuk balik maneh pancet ae. Masyaallah. Pun terus niki napa dawuhaken Kanjeng Nabi malih. La hijrata ba'dal fathi walakin jihadun wa niyatun wa idzastanfirtum fanfiru. Nah, sak mantune hijrah saking Mekah ten Madinah niku pun mboten nenten tradisi hijrah malih nggih. Nabi ndawuhaken la hijrata wis. Marine Fathu Mekah kan mantun Kanjeng Nabi hijrah ten Mekah Madinah. Terus kemudian tahun 8 lek mboten salah nggih. Tahun 8 napa tahun 7 niku terjadi Fathu Mekah. Mekah niku ditaklukkan kali Kanjeng Nabi. Wis, terus akhirnya Mekah dadi iman. Awalnya niku dikuasani wong kafir. Terus kemudian Nabi beto pasukan sak pirang-pirang niku, alhamdulillah tidak terjadi pertumpahan darah mboten. Akhirnya wong Mekah nyerah, kata wong kafir sing melarikan diri nggih. Terus tunduk kali Kanjeng Nabi kata sing mlebet Islam. Pun mantun-mantun Nabi ndawuhaken wis gak ana hijrah maneh. Dadi wong Islam niku urip ten ngene wilayahe masing-masing, mboten usah perlu hijrah-hijrah. Nek ana wong
pindah model koyok kula dines iki istilahnya sakjane mboten hijrah niki. Ya wis hijrah dalam bentuk bahasa ngono mawon, tapi hijrah secara syariat tidak. Karena tiyang niku saged urip, saged nyepeng agama ten nggene tempate masing-masing. Kalau nang Surabaya ya iso tetep salat Jumatan, poso nglakoni syariat Allah nang Surabaya nggih saged. Ten Jombang nggih saged. Ten mriki nggih saged. Mboten enten bedane ngoten. Nang kono gak oleh ngene mboten. Nabi niku hijrah mergo ten nggene Mekah, wekdal niku disiksa nggih. Napa niku sahabat-sahabate disiksa, kata di intimidasi macam-macam. Terus diperintah Allah hijrah. Kan enten alasan ngonten. Lah kita kan mboten enten. Kita kan mergo SK ngono wae. Mergo wis nyambut gawe ini pindah ngono. Dadi mboten masalah kula iku mempertahankan agama, pindah saking Surabaya nang Jombang nang Ngawi. Lah ya padha wae. Mboten enten. Nah, cuma memang mangke nek umpami kok nah niki diatur wa idzas tunfirtum fanfiru. Nggih lek diperintah perang zaman Kanjeng Nabi nggih, maka nggih budal perang. Lah sing dinilai Allah niku mangke jihad kali niate. Nah, sing dinilai Allah sak badane hijrah niku jihad kalau niate. Sing diperjuangno napa? Nah, nek rumiyin ya perang fisabilillah. Nek zaman sakniki olehe kita nglampahi agama nggih baik kangge kita piyambak utawa kangge keluarga utawa kangge masyarakat. Nah niku mangke sing dinilai kali Allah. Niate niku wau, porsinya niku mangke sing dinilai Allah niku. Enten tiyang sing nglampahi agama ya berjuang mergo kanthi awake dhewe. Dhek berjuang melawan hawa nafsu. Ngelakoni ngibadah kanca-kancane padha maksiat kabeh, bertahan supaya aku gak katut. Oh niku jihad nggih ya. Niku nggih jihad. Terus berjuang kangge nafkahi keluarga, kangge napa maringi pangertosan agama ten ngene keluargane, kangge ndidik agama ten ngene keluargane niku nggih jihad. Terus maringi pangertosan ten ngene masyarakate masalah agama, njaga agama niku nggih jihad. Mangke Allah sing bakal biji niku saking niate piyambak-piyambak. Terus niki tasik ten situasi perang niku enten hadis malih. Bile Kanjeng Nabi pas mantun kondur niki ceritane kondur perang. Niku perang nak swara sangat saestu masyaallah. Ya nyawa ya bondo nggih napa niku dikerahkan kangge nderek perintah Allah perintah Rasulullah kangge jihad fisabilillah. Perang niku zamane Kanjeng Nabi untung-untungan. Artinya ya 50-50. Nek menang ya bati oleh ghanimah, oleh rampasan perang sak pirang-pirang, bahkan iso oleh bojo anyar, iso oleh budak mangke teko perang. Tapi nek kalah yo sampai iso mati syahid. Kadang yo terluka sampai ngapunten nggih sampai tangane pedhot, sampai mripate coplok. Enten sahabat Kanjeng Nabi dipanah pas mripat, bayangin. Panah kok iso titis pas mripat. Ya dijabut apa gak? Masya Allah. Niku enten sahabat Kanjeng Nabi pas mripat. Mboten berarti kan dinten sedo nek mboten salah. Jadi perang fisabilillah iku luar biasa. Lah undur niku Nabi ndawuhaken. Nang Madinah sing mboten nderek perang, niki kan luare mesti rata-rata Kanjeng Nabi nek perang niku kan ten Jawi, mboten ten kota, ten Jawi. Ben nang kota Madinah niku ben adem ayem. Nggih, sing ibadah napa-napa ben mboten terganggu. Arek cilik-cilik wong tuwa-tuwa ben mboten kenek lah. Terus Nabi ndawuhaken, sing nang Madinah sing gak melu perang iku enek sing oleh ganjaran kaya awak dhewe. Duh, para sahabat ya rada gak trimo nggih. Lha penake nang omah kok malah oleh ganjaran kaya awak dhewe. Wong awak dhewe soroe kaya ngene. Nek mati totoane nyawa, kok sing nang Madinah gak lapo-lapo kok enek. Kok iso? Nah, Kanjeng Nabi ndawuhaken. Mereka niku habasahumul marad. Gak melu perang bukan karena gak pengen, bukan karena nolak. Pancen mergo
sakit, nggadah uzur sehingga mboten nderek perang. Tapi sakjane mereka tuh pengen duwe niat perang. Wis duwe niat kenceng. Perang ini kan kudu izin Kanjeng Nabi. Kudu daftar ten Kanjeng Nabi. Lek Nabi membolehkan melu budal, nek mboten nggih mboten angsal. Makane daftar kula nderek ya wis ngono. Melu komandan sing iko. Bagian nyekel gendera, bagian nuntun jaran, bagian beto napa amunisi panah, macam-macam tugasnya piyambak-piyambak. Lah enten sing daftar niku aja awakmu panas sumer ngene kok. Kabeh melu perang repotno kancane. Wis mulai wis kemulan ae enten sing enten sing dugi niku malah jek duwe wong tuwa, tasik. Wong tuwamu urusan, wong tuwamu. Macam-macam. Kula nggak ada tanggung jawab nafkah cilik mulai. Dadi kata sing ditampi Kanjeng Nabi tapi nggih ugi kata sing mboten ditampi kali Kanjeng Nabi. Dikengken kondur. Lha niku mereka nggih ya kudu manut kare Rasulullah. Mboten langsung terus aku tak nyelentung delik-delik malah dolim malah bantah perintah Kanjeng Nabi. Lah tiyang sing ngoten-ngoten niku sing pengine daftar, pengin melu perang jihad fisabilillah tapi mboten keturutan ngoten niku pun oleh ganjaran perang fisabilillah. Pun zaman sakniki ngenten. Nek guru kula rumiyin nyontohaken nate enten bunyai. Bunyai niki mboten nate mondok, Bu. Mboten nate mondok. Pengin mondok rumiyin niku ngantos pamit ten bapake mboten angsal. Pamit ten bapake ngaos mboten angsal. Gewetone ruwak karo-karuan. Pengin mondok. Kula kesupen bunyai sinten. Wah akhirnya piyambake napa mempeng oleh ngawas piyambak. Khatam bolak-balik mbok ngatamno Quran apa ya napa. Dilaleh duwe putra nek mboten salah lho nggih. 6 napa 7. Niku mondok sedanten, ngalim sedanten. Padahal ibuke mboten nate mondok. Ibuke mboten. Tapi ket mulai biyen pengin dadi santri pondok, pengin dadi alim pondok. Kathah ngonten niku sing tiang-tiang sepa mondokno putrae. Niku bapak ibuke mboten gadah pengalaman pondok. Tapi ningali santri-santri niku pengin. Ya ketepaan sing ditingali sing santri sae. Karena kadang bejo-bejoan nggih ningali santri niku kadang nek pas mboten tepak ya kecewa banget. Sakniki ada pelemahan pondok pesantren. Jenengan rumangsa napa mboten, krasa napa mboten, tapi pihak pondok pesantren termasuk ngen pondok kula niku krasa ada upaya pelemahan minat santri atau siswa-siswa untuk masuk pondok pesantren. Saking pundi ngertose karena angka pendaftaran santri setiap tahun saiki turun. Turun. Padahal rumiyin santri wewonan luar biasa, daftar masyaallah. Kok saged turun? Nah, salah satunya karena isu-isu yang ditampilkan di media niku isu sing negatif. Ngapunten nggih. Kiai mencabuli santrinya, nah media rame. Padahal mek situ tapi sing kena kabeh pondok pesantren welek kabeh asline. Soalnya nyebutnya pondok pesantren, kabeh kena kabeh. Santri menganiaya temannya satu kamar, membuli, akhirnya viral. Padahal barang sing viral nang pondok, ora ketung, ewonan mungkin atusan ewu, tapi mboten diviralno kali media sosial. Lari sing napa niku prestasi ten luar negeri sampai ten pundi-pundi. Wah, ada ten pondok pesantren niku. Kiai sing mempeng mulang kali santri ini bahkan enten sing mondok niku ngapunten iki. Bayare namung 1.000. Bayar pondok 1.000. Mangan ping pindho. Wis termasuk listrik ini. Jenengan purun tak titipi anak kula, pangani rong ping pindho, tak kei 400.000 tok. Tapi kudu pinter arek, ayo. Mboten iso. Nang pondok enten ta sik enten. Ten nggen kula enten. Sing 600.000 mangan ping 3, ayo. Mangane 600.000 ping 3 oleh lemari. Terus mangane ping 3. Adus sak kelesmu sak karepmu ping
5/10 bendina monggo. Listrik yo nggawe sak jebolmu. Pokoke gak ngoleh nggawa alat elektronik. Terus marune yo diulang ngaji pinter. Ayo. Enten sing ngonten niku. Mboten enten. Ngoten ngenten pondok pesantren. Lah ngoten niku mboten diviralno. Terus enten kiai nerimo amplop viral. Kiai ini njaluk bayaran. Sopo sing njaluk bayaran iki sopo? Wong yo santrine dhewe sing ngekeki. Iku lak rezeki minallah. Wong santri kiai ini yo gak ngemis-ngemis, gak njaluk, gak ngongkon, gak nodong santri ini. Justru kita sebagai santri niku ya rumangsae wis diulang ilmu. Nek regane ngapunten nggih cara nyowani mek nggur 100 200 utawa bahkan 500 dibanding kalih ilmu sing kita pikantuk saking Pak Yai mboten enten apa-apane. Bahkan Harun Ar-Rasyid niku enggak ada putra mondok. Putrane nek mboten Ar-Rasyid utawa khalifah sing lintuh kula kesupen. Diulang Fatihah tok, diulang Fatihah. Mantuk putrane kongkon muni Fatihah iso. Senenge ra karo-karo. Gurune dikeki hadiah 3 miliar. Nek dikrusno sakniki lho. Ya dikeki unta, dikeki dhuwit. Gurune jenenge guru mulang biasa ya kaget. Lho kok kathah men. Lho, mboten Yai. Niki niku kedhik sanget dibanding kalih putra kula. Jenengan ucal saged muni Fatihah. Mboten enten napa-napa niki. Kula aturi jenengan mugi nampi paring kula sing alit sanget niku sampai koyo ngoten. Saiki ora ya. Nrimo titik wis diarani oh kiai ngene manfaatno santrine. Nah niku ngoten niku. Dadi hati-hati. Dadi citra memang enten. Tidak semua pondok pesantren yang menamakan pondok pesantren niku terus baik niku nggih memang boten. Makanya kita sebagai tiyang sepa nggih kudu neliti saestu. Kita badhe netepno anak niku mboten sedina rong dina. Tahunan. Tur kita kedang ngertos iki kiyaine asmane sinten, mondoke nang sinten, garwane ya napa, track recordnya bagaimana, sejarahnya bagaimana. Kanca-kancane ya napa, termasuk alumni-alumnine ya napa. Wonten. Dadi kita sing kudu neliti. Ampun diserano nang bocah wis awake milih niku nggih monggo tapi pertimbangan jenengan ugi penting, Bu. Kadang lare mondok kadang kan ngetutno kancane. Kancaku nang kono aku melu nang kono lah. Apa awakmu mangan melu kancamu ya tetep njaluk nang wong tuwa lho. Nah tetep kita niku sebagai tiyang sepaya kudu ikut andil milihno niku. Oh kiyaine nggih sanate gurune jelas, biyen mondoke jelas. Terus pondoke wis sudah bertahun-tahun berdiri, enggak ada masalah napa-napa. Santrine nggih sae-sae. Sing diulangno materine napa mawon, apalan kitab ngenten. Oh, teliti sangat. Nek niku pancen pun napa secara track record niku prestasine pun sae nggih monggo mboten napa-napa. Nah niku kadang salahi sangka kita ugi, kita mboten ngati-ngati carane milihno. Termasuk sekolah, mboten namung pondok tok, sekolah. Betapa banyak sekolah sing ngapunten nggih. Nek umpama lho nggih, pengin jujur-jujuran, pengin statistik secara jumlah. Pondok sing santrine duwe kasus karo sekolah sing muridé duwe kasus, akeh sekolah. Aja ket mulai SMA nggih, ket mulai SMP niku. Sekolah-sekolah sing mboten pondok lho nggih. Niku kan Masya Allah wis gak karu-karuan. Sing bully, nggih, sing gurune ditawur enten. Gurune ku ditawur karo murid-muride ini. Bahane digembosi macam-macam. Nantang gurune, nggih. Ten sekolah nggawa senjata tajam macam-macam. Bahkan enten sing beto minuman. Nanti enten lare tur SMP niku. Niku tur niku beto minuman keras. Enten tuh. Bahkan enten sing sampai yos kata mungkin pergaulan bebas, trek-trekan. Kuat. Niku umpama dibandingno kalau kasus pondok pesantren alah 0, sekian %. Cuma karena niki pondok pesantren ya diviralno.
Nek sekolah biasa jarine ngono. Nah niki sing ada upaya-upaya nggih, tapi nggih wallah alam mugi-mugi mangke Allah paring pitulungan. Sing jelas kita monggo kula nggih pribadi niku sing paling aman nitipno generasi kita nggih ten pondok pesantren. Jenengan mboten enten jaminan, Bu. Ten sekolah-sekolah niki uang ya kita ketar-ketir lho. Jenengan nek buka HP, isu-isu media sosial saat niku beragam sangat. Lah lare niku nyekel HP ora trimo nang omah tok nang sekolah ya nggawa HP oleh berita yang macam-macam. Nek ten pondok kan mboten. Mboten ngertos lare ten pondok niku. Nah, mangkane niku masyaallah. Entek sing camung delok to, enek sing melu katut tren-tren niku. Ya lek tren niku tren sae. Kata-kata sing di note lari-lari tren-tren sing mboten sae. Makane mangke kita niku mboten cukup namung nyerahaken ten larene tok. Kita sebagai wong tua tetep kudu melu andil. Rodok meksa titik mboten napa-napa karena kita mbece disuwuni pertanggung jawab. Ojo kabeh-kabeh wis sak kersa awakmu wis sak kersa wis. Bu aku tak dolan nang kanca tak mulai jam 10 ya wis monggo nak terserah awakmu ya digondol garong tenan mau. Mau arek saiki ya. Pun ngoten mawon. Beji kita lajengaken maling. Terus niki ngaose sing kangge husnul khotimah Riyadhus Shalihin nggih sing kangge Pak Kirno niku biasane kan sami kali mriki. Biasane kula padakno. Sing Beijing insyaallah kula bedakno. Ben kula tambah sinau. Nek aku situk tok iki gak sinau, Bu. Rada males aku. Dadi kula sinau situk iso tak gawe loro. Nang kene yo nang kono yo penak. Rada males aku. Lah niki mangke kula damel benten sing ten mriki, tapi sami-sami kitab Imam Nawawi. Sing ten mriki Riyadhus Shalihin, sing ten mriko Al-Adzkar Lin Nawawi. Sing ten Al-Muslih niku isine wiritan-wiritan. Isine zikir-zikir, dungane ngene, dungane ngene, dungane ngene. Niku kathah mangke. Tapi sing ten mriki niki penguatan-penguatan. Nggih kados sing kala wau tentang napa ayat Quran terus kali hadis nguataken satu bab. Semoga kita tetap enten mangke. Ngoten nggih. Enten sing tanggetaken cekap nggih. Ngono. Yang kita tutup kanthi salat nariyah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bil 'uqadu wa tanfariju bil qurabu wa tunqadha bil hawaiju wa tunalu bihir radhaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhil karimi wa ala wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.